Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tingaren tindak wae ora numpak sapi sapi ewekan apa ora wedi pripun sampean timbang nganggur kula gelem ngancani tenane kleresan mas alias kebetulan belanjane kakak rada kapotan yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula pijeti urang boten asik topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelo mas sampean ampun kuciwa kula ronda anyaran ditinggal kerja yo awan-awan lunga blonjo ning pasar pahing rawan rondo kanggoku ora patek penting josu malang mas tuku ganteng anteng melang as buyar asik kita joget lagi ya tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi tingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani kelesan mas alias kebetulan belanjane kadah rada kapotan yen turun mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula pijeti topel wong lekan golek omongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelo mas sampean ampun kuciwa kula ronda hanyaran ditinggal kerja awan-awan ngoblonjo ning pasar pahing prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang nopo anting-anting josu